Mbah. Panuturi to sampean to ya. Konut Celemi-celemi. jenengan nek ngendikan niku mie dicerakke wonten mriki lho. Oh. Niki kula cekeli terus ngenten. Nah, Dicekeli tok. Ya rugi nek cekeli tok. Mau siang ngasta pedalangan sinten, Mbah? Arun. Mas Arun nggih. Nggih. Ah, nggih, nggih. Niku ora bayaran no. Non. Arune ora bayaran. Lah hubungane kalih kula napa? Wong Arun wong kene aku wong sarang anyar. Ora mau cerita tok lah. Oh cerita nggih. Ah lah dijareng-jareng iku bintang tamune pira mau papat kok. Non? Bintang tamune papat awanmu nggih. Papat. Gareng. Petruk Bagong Semar. Adine Gareng. Hah? Adine Gareng. Oh, ndi adi sinten kula malah mboten ngerti. Oh, nggih. Ngeten, Mbah, kula riyen nalika tasik sak Mas Arun niku nggih. Niku nuwun sewu ndalang teng desa kula niku nggih ngoten niku. Berjuang ngoten niku. Ning jelang hati-hati lho, Mas. Napa? Lah gek ben ora diadangi ngono kuwi ana cah cilik-cilik nyogok Napa? Lah dikira salah. Oh, enek cah cilik kok mburi kelir. Lek nyogok apa jenenge dikira salahan mboten masalah. Kula riyene nate, Pak. Niku mboten tutupi cah cilik enten 5, sirahe teng mriki crungul ngeten iki. Lah kok muni, wah, kayak gedange. Kayak gedange no aku. Aku ki nglakokne werkudur. Wah, udu gedang. Wis ngono lho. Cah cilik-cilik wis gedang yo dibetat ngono. Dibermak tus ngono langsung mak perpet. Ning ana cerita meneh. Napa? Nanggap wayang mantokke anake. Antone anake. Nggih. Lah wong tuane rada budhek. Omahe sak gedhek. Ah. Lah kan jen kan ditukokke blangkon nganten lanang. Oh nggih. Pakmu langgone dijajal yo ben jajal blangkon lho padahal niku salah paham. Heeh. Lah ding jajal meni Dik blangkone sesak. Oh, blangkone sesak. Lah terus makmu sesak. Anake sapa? Pimpinane sapa? Padahal ki blangkon lho. Oh. Lah ibune iki salah paham. Oh. Sing dikira sesak iki tunggale blangkon. Oh. Lah terus alah kon blangkon. Lah ngaten anyar kan ngertine iki kuwi siji kuwi mau. Lah terus ana ojekno meneh. Napa melih akeh men bahane. Heeh, lah sing nganteni lanang ki meni. Dik sesak tak silete ya meni ngono gembor mbokne. Aja disilet. Aja disilet. Nggih. Nek sesak aja disilet. Padahal blangkon. Oh, jane jenis banyulan ngoten niku kuatah. Ning sasuk kula mboten enten tenan. Persepsine bocah karo wong tuwa niku beda to. Nggih to. Lek bocah niku dikandani, pamane cah sekolah ngoten, dikek pelajaran matematika, pelajarane angel mlebune, nggih to. Lah neng omah kandha karo bapake, "Pak, aku diulang matematika ra iso-iso." Lek ra iso kowe berarti biasane ngantuk le. Kowe ning kamar mandi sirahmu telesono. Nah, ngoten niku. Ganti wae lakone ganti ya. Ganti. Ngene. wah iki jagongan ning angkringan jenenge Mbah. Iki aku duwe kanca siji. Sinten? Pak Gito. Nun? Lha iki mungkin surate mau dilakno Mbak Nisa. Lah niki kula bocor riyen nggih. Suracane piye surate surasane? Nggih, wau ikete sampun to? Blangkon. Blangkon nggih. Katur Bapak Dalang nggih pareng nyuwun ending lawas sawo gletak saking omah pereng sedulur bonsai plat H. Menika. Iki usahane bonsai. Ah, napa? Usahane kembang. Oh, usahanipun bonsai nggih, paringi berkah, laris bonsaine menika wonten embel-embelipun. Diiringi anu napa sesideman. Nun? Sesideman. Sesideman nggih, nggih. Lah aku tak sing bawa ora apa-apa. Oh, nggih. Monggo-monggo. Tak tatin tapi sing Lho nggih no nika nggih larang marang tanjake ya maneman niku. Delan kon nembangne mripate mak plowerok ngono langsung. apa ngaku Sri Tanjung ya ora apa-apa. Lah Pak Waloyone jare gerah. Oh. Sakit padane. Positifin napa? Arep sesideman pas Sri Tanjung jenengan. Ya sisteman ndak apa-apa. Oh nggih. Piye, Mbah? Niku pun jumeneng niku lho. Nggih. Mbah, kula pun ngantek, Mbah. Mbah. Kong. Oh, pripun Kakung? Menika wonten dawuh menapa? Bawa sesideman. Oh, nggih. Tapi aku sih bawa sampean sinuturi. Hah? Panuturi to sampean to ya. Konut Celemi-celemi. jenengan nek ngendikan niku mie dicerakke wonten mriki lho. Oh. Niki kula cekeli terus ngenten. Nah, Dicekeli tok. Ya rugi nek cekeli tok. lah. Maksudnya yo kan Wis
Trimo. Oke. Oke. Ya, nek watuk mboten sah di mic to, Pak. Nggih monggo majeng mriki. Saya mangar beda bukesi ya ben. Walah, jenengan kok sapa-sapa arep di beda lho, Pak. Lah, oke nek ra guyon ki ora awet urip. Oh, ngeten. Nek awet enom ora ana. Oh, awet nom apa awet urip? Awet urip nek tuwa ya tuwa. Iya. Nggih, Mbah, bawa, Mbah. Selak pengen kula krungu suara jenengan. Ngadeg ra dhuwur. Sing isor ora gelem. Mergo wis layu. Jujur. Mbah. Wiwitane. Wiwitane anderek sang paket priya bagot kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Jengkok anyar. Penting tiba ora apa-apa. Krungkep. bendara terus kayuyong neno selendang kuning. Pak Dalang iki mbok ora warai to Pak Dalang. Jeglong-jeglongke aku ya. Mboten jeglongke. Estu cengkoke enten loro pancen. Dadi enten NU kalih Muhammadiyah ngoten lho. Wis jenengan sak metune jenengan mawon sing pundi? Ora iso gelem metu. Aduh. Ya mbok diperesis ra gelem. Ha niku manut gendere. Nenenono. Selendang kuning. Selendang kuning kang saking Pak Dalang. Nggih, mboten Mbak Tatin nggih. Suara kurang. swara kurang pramana ning wasis Ngungkrum maneng sinten Mbah Trima? Aku tak lali sih. Aja jak omong sik kok sik. Mboten. Endi nek dijagat ono godho. Ono godho kok. Wiwitane ndere sinten? Ndere Mas Cahyo. Nara ana godho ning nara ngandel takok karo Mbak Kesi iki lho. Godho mesti ono. Sing diarah bojoku terus ta. Terus iki Pak iki. Siap-siap lho kowe. Wah, aku ngerti kuncine kali Mbak Kesi kuwi. Kuncine nomor pinten? Lah sampean ora Kuncine? Kuncine ngono wis dikunci carane. Apa ta, Mbah? Nah, ya ora ya kon sing lurus ngono lho. Oh, nggih. Sing lurus. Siap, nggih. Nek pas nganu ya kadang-kadang ya mega. Oh, nggih. Mula bojo sinden nek kon lemu ki ra iso mergono dalange menggak-menggok. Nggih. Nggih. Leres, Mbah. Nggih. Awas, Mbah. Ayo, Mbah. Anggung rom. Anu. Anggung rong marang bendara diasulis tio Napas. pijer mincang Pijer ngincangake alis. ora kelengan pijer ki mak cerit ngono pikirku. Jenengan nganggo wong sisi deman nganggo trit barang. Lah kelingan jaman biyen kaya pijer mincang ake alis Mas, masuk. terus tresno sesideman
Mas Gito. Monggo Mas Gito. Cida ora, Mbak. Mbak. Ayo, Mas. Mbak, aku tiwas mangap kok Mas Gito. Tanggung jawab aku wis mangap lho. Panjen tak kon mangap. Lah, Ora tak mangap, tak brungkal. Wah, Jem ya. Coba. luwe becik patenan tindak
Mbah trima matur nuwun sanget. Saniki minangka pamungkas pamundhut saking panitia, coba Mbak Dian Munasira terus Mbak Tri Hastuti bareng Mbak Lisa karo Mbak Tatin menika enten pamundhut Kembang Rawe. Nah, nggih. Pun aturaken. Nyuwun pangapunten mbok menawi mboten saged sedaya pamundhut kula aturi amargi nggih ingat waktu. Ayo. Nggih niki nggih wonten pamundhutan napa sawo gletak nggih. Sesuk nek nanggap meneh ya Mas ya. Kejeme. Lah kantenan nika pamundhutan kathah sanget nggih. Bentar awe turun gunung, Dik. Wah, iki seberat sebelah nang ngene. Tapi ya Abot Iki kono. antep ki. antep iki antep. Ora oleng lho ngene iki. Gak apa-apa Mbak Ade malah penak ditumpaki. Tumpaki barang. Nggih, monggo Kembang Rawe. Monggo Kembang Rawe katur sedaya para lenggah. Monggo. Yuk, cacos. Ayo Riri. Ayo. Nak ucapelo pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Tak pernah ingkar janji. Harimau, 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 harimau Malaya.
Terima kasih, terima kasih. Mliginipun dumateng Mbak Elisa kalian Mbak Tati.